Pak, iki tanggal piro? Tanggal 23, Bu. Lah tanggal 23 ki tanggal apa? Tanggal apa ya, Bu? Tanggal ulang tahunmu, Bu? Ngawur sampean ki. Ulang tahun kuwi ora tanggal 23 ya, Pak. Apa tanggal pernikahannya awake dhewe? Ya ora. Lah terus tanggal apa, Bu? Tanggal 23 ki tanggal jatuh tempo awake dhewe mbayar angsuran koperasi, Pak. Angsuran? Iya. Lah piye, Bu? Aku rung duwe duit e. Lah piye, Pak? Engko nak store piye nek gak di duit ki? Lah ditunda no piye, Bu? Disemayani sesuk. Ya ora iso apa. Jenenge jatuh tempo ya jatuh tempo, ora iso ditunda meneh. Lah terus piye, Bu? Ya golek utangan-utangan kono apa? Utang nang ngene sapa? Utang iki Mbak Kom ya kena apa? Mbak Kom. Iya. Wis ndarono engko yo ndang Bali, selak kedisian pegawe koperasine narik rene engko. Wis, aku tarono, Bu. Permisi. Permisi. Lah apa sampean nek tekan kene ya, Mas? Kae lho lawange ning ngarep. Salahnya kue lewat kene, yo tak kira lawangnya pindah kene ya. Lawange sik ning ngarep kono kae lho, Mas. Kono lewat ngarep. Tak bukakno saka jero, Mas. Sik, Mas. Apa yuk? Aku gak gitu munggah kene nek, Mas. Jaluk tulung ah. Celuk tulung apa yuk? Sampean duduk ning kene, tak nggone bancik ben aku iso munggah. Ade ya, Mas, ndang duduk nang kene. Amit ya, Mas. Monggo pinarak, Mas. Pinarak mriki lho, Mas. Tak dheweke ngombe sik ya, Mas. Aku rene iki ape narik setoran yuk, ora njaluk ngombe. Alah ora apa-apa, Mas. Tak pek ngombe sik. Lho, Mas, ngombene. Aku wis entuk ping pira, Mas? Lagi untuk ping pindho lho yuk. Mosok ah, Mas. Ketoke sampean rene wis ping 4 iki. Raya aku rene wis ping 4 yuk. Tapi mbok story separo-separo. Dadi ini temune loro ah. Ya wis, Mas. Tunjuk. Karo ngenteni bojoku bali saka ATM, njupuk dhuwit nggo nyetori sampean. Telas ya, Mas? Piye, Pak? Sida entuk utangan? Gagal, Bu. Ora untuk utangan. Guru-guru kowe ku lho, Bu. Aku ora diutangi Mbak Kom. Lah, apa nek guru-guru aku? Aku moro utang nang kene Mbak Kom, kan Mbak Kom pas sampe metu, Bu. Mbak Kom malah muni ngene. Mosok Sultan kok utang duit. Muni ngono, Bu. Wah, muni ngono, Pak. Iya, malah muni ngene. Lah wong sing wedok ae gelange pating krimping koyo toko berjalan kok utang duit. Ora percaya aku, deh. Terus ditinggal lunga aku, Bu. Ayo, eling-eling. Kowe ngomong apa karo Mbak Kom? Lho Yu, gelangmu anyar toh? Iya to, Mbak. Ngono kuwi yo Mas Yu. Iya to, Mbak. Mosok konten kreator nganggone imitasi. Iya, Pak. Aku ingin ngomong karo Mbak Kom nek aku bar tuku gelang. Gelang iki tak omongno nek gelang emas ya, Pak. Yo goro-goro gelang imitasi kuwi. Mbok omongno Mbak Kom nek iki gelang emas. Terus Mbak Kom ora percaya nek awake dhewe ra duwe duit.
terus wong ora gelem ngutangi awake dhewe. Nah terus piye ngene iki, Pak? Lah pegawene wis rene borong, Bu. Wis, Pak. Kemeng nang jero. Lah mau wonge kok turu tanekmen, Bu. Kamu ngombene tak kayak obat tidur, Pak. Wonge ben turu, ben lali, ben gak sido narik. Ya sembarno, Bu. Ben turulah tekan ku bengi. Ayo. Pak, engko nak wonge turu tekan bengi tenan, malah ngrepotno awake dhewe, dadak ngeki mangan barang. Mau kei mangan apa? Iku dikei mangan saonone to, Bu. Sego sambel-sambel lah. Lah nek wonge ngeleh dari doyan lho, Bu. Jam 4. Kantorku pe tutup iki. Pak, wonge sampe Bali. Berarti awake dhewe sasi iki aman, kayak gak setor. Aja seneng sik kowe. Sesuk aku lho rene neh. Besok sampean rene jam piro, Mas? Bar subuh. Manung